saka goreng cecek no ndukur wajan duwe bojo ayu bendina dilirik tangga enak bojo elek tangga gak doyan tapi bojomu pancen nemen eleke iya iya ayo ana dedek gawe bediang bojo ndablek jepit nolawang pinara ingkang skejo amirsani pagelaran rengget purwa kebon binatang Surabaya wis 106 umure mula bengi iki rame merga ulang pagelaran wayang kulit iku hiburane Ki Cahya Kuntadi lak yoda kebon binatang Surabaya manggono tengah kutha cocok kanggo rekreasi anak kelo warga pengembangan perlindungan hewan iku sing diutamakno ukonto ngedukasi anak putu kita ya awas nyambut gawe warga ana eleke pokok gak pinek karo kancane sing penting ana hasile mula aku saiki dodol pecel lele dodol pecel lele jare gak ana batine tak hitung akeh rugine mula saranku ternak ae aku gawe blumbang ombo tur gedhe gawe blumbang lah sing gedhe tak cepuri bebet iwak lele iku oleh 3 wulan mesti wis gedhe-gedhe aku nyemplung tak entas dhewe jare bojomu melok nyemplung merga seneng atine delok lelene wis gedhe-gedhe graya-graya dibrekes jare iku lele aku tingkat kliru leleku dhewe kon merjing-merjing war mesti saking lorone pada waktu diprekes kenek kukune bareng kok delok wis metu gete
Cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura eman-eman ayo nandur sing keneng di Nyuwun tepuk tangan untuk seniman senior Surabaya. Tak kuprit cak tawar. Assalamualaikum Bujange. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bujange. Nggih, sugeng dalu cak tawar. Wilujeng dalu sedaya para pamirsa ingkang rawuh ugi ingkang mirsani wonten JTV. Nggih. Ing dalu menika. Dalu menika. Live. Nek wis ngono, awakmu iku mbok nek ngene iki aja ngene ta. Topengmu iku bukaan po. Ya apa? Topengmu cek ketok asline topengmu iku bukaan. Katarak matamu. Lah iki. Apa sih, War? Kowe ket biyen ngene raiku kok nanggep topeng. Walah kok seje. Engko nang kenek PKM iki. Kaya sapi ae kon iki. Awak dhewe mari kenek. Jane Apa? malam ini teng Malang wonten acara. Nggih ta. Nggih, tapi kula tetep ndugi teng mriki. Masalahe apa sih, Pak? Wong gak diundang kok. Teko rono sing bayari sapa? Ya rene lho. Dan apa? Nduk kono gak ditanggap. Wong gak ditanggap. Bengi iki awak dhewe syukur alhamdulillah. Heeh. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabil lasadid. Alhamdulillah bekas maling iso ngaji kaya ngene. Maling matamu kon. Aku iki weton pondok, Cuk. Wah, nyolong petek lek kuwi, lagi ngerti ya aku. Dadi kon weton pondok. Lho ya apa sih? Kancaku arek enem nang pondok Tebu Ireng, aku kari nok pondok Tebu Tebangan. Mula kaya sogolan kon niku. Apa niku? Artine apa iku, Mang? La in sakartum. Mbah. Jare sopir-sopir ngono iki. Aku sing kangen iki lho. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sok sapa? Sok sapa? Sing menikmati anugerah utawa rezeki dari Allah, mensyukuri ya bakal dilipat ganda. Sapa sing tidak mensyukuri akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Monggo, makane awak dhewe Masih 2 tahun setengah, 3 tahun celengan tek dibadok Yuna. Corona. Iya. Ya kon ya apa? Aku ya sedih nek kon ya apa? Gak repot aku. Masih kena penggoda corona. Aku bersyukur. Aku outbound terus. Acaraku outbound. Outbound ini napa? Out keluar. Bon utang. Adi metu tolek utangan aku. Jenenge corona iki akeh wong sakti. Kok iso, War? Ngilang kabeh goleki kredit. Kan omah kabeh. Aku ya tenang ae. Panggung ndak bisa manggung. Akhirnya alih profesi aku dodol kerupuk. Gak apa-apa pokoke halal. Halal. Nyatane masih kula niki dodol kerupuk, anakku ana UNER. Hebat kuliah nang UNER. Lho, ya padha dodol kerupuk. Tapi ana kono ngono lho. Dodol kerupuk kok bangga. Tapi anakku, aku dagelan anakku tak sekolahna tingkat dadi dokter saiki. Alhamdulillah. Gak sombong. Ya gak pamer wan percaya aku. Seniman kudu ndadekno anak. Tapi tak larang anakku. Nek dadi dokter nak ojo sampai kawin nikah karo pasienmu. Tak larang. Sebabnya? Anakku dokter hewan Wah. Rabi sapi duwe putu pedet aku lan. Iya. Tapi nggih niki wange lho bocange. Pripun? Masalah kula ni madosi tawar niku bendina lho gak tau ketemu nang ndi ae. Aku wong penting anggitmu. Mari corona aku dijak nandi-nandi keliling mengasih edukasi masyarakat pentingnya kesehatan itu bagaimana. Jarang no omahku. Mulane kan ono physical dintaktong iku. Physical dintaktong lho. Jaga jarak iku lho, Brit. Kok iso dintaktong? Lah apa iku? Physical detention. Apa iku? Padha congo.
Apa iku aku gak physical distancing. Jaga jarak. Jaga jarak. Iya. Ya makane jarang nang omahku. Dintak tong iku mau ya. Lah iya. Physical dintak tong. Iki ulang tahune KBS Surabaya yang ke-106. 6. Nah, niku. Kon karo Pak Dirut iku kok akrab men to karo Pak Ono sejarahe karo Pak Khairul Anwar iki makane akrab ambek aku. Chemistry bisa ambek aku. Waduh. Elak iki lagi ngerti Ono ya. sejarah, ono riwayat. Peristiwa ku kene. Iya. Nggo kebon binatang gajah ngamuk kan sing ngentasno, kan sing ngelereh, kan sing iso nyidemno. Nyeluk pawang teko Thailand gak iso. Sampai teko sakmono. Terus aku teko gajah ngamuk Pak Anwar. Pak Tawar yo napa gajah ni gampang. Ngamuk sapa kuat kuwi? Iya gajah sakmono ya. Aku tak parani ngene, aku muda pelas. Terus Aku kayang. Parani gajah. Meneng ae gajah dikira anake aku. Kan ono telalene cilik ngono. Kok edan. Iku peristiwae kenang aku karo Pak Khairul Anwar. Dirut KBS. Wah, iya. Tepuk tangan untuk Pak Anwar. masalah kene sing diutamakno iku kaya kidungamu mang. Iya toh? Apa? Konservasi terhadap pengembangan dan perlindungan. Dikembangbiakkan. Iya. Tapi ono cacatane iki tak kritik. Apa, War? Ono kewan sing gak dikembangno kok kene. Kewan apa iki? Lonte. Sing ndi sih? Lho kon gak lonte, kewan cilik ireng iku lonte. Nek Surabaya nggonku jenenge lonte. Mangkane wong wedok nek bengi metu bengi diceluk lonte. Kewan iku metuwe bengi, gak ono kok kene. Lah gak apa gunane ngono dikembangno iku lho. Ya gawe lunti-luntian. Kembangkan itu koyok komodo yang akan datang ini lho. Oh iya, iku komodo wis gak usah ado-ado. Kang Bajo, gak usah. Kok kene Surabaya wis ana kebon binatang. Macan Sumatera ya. Lah niku. Lah peristiwa rame nggo alas. Kon gak tau ngrungokno perkembangane alas kon niku. Kon niku untumu pasangan iku gawin. Tadi ngomong iku gak kecantol ngono lho. Wis mangkane tak gawe digondol kucing e. Golek gak karuan. Terus Peristiwa nggo alas. Tarsan diusir karo kewan-kewan. padahal iku Kecilik dimong. Kewan-kewan salah kecewa karo Tarsan. Konangane pada waktu adus. Kewan kabeh buntute kan nang mburi. Tarsan kok nggo ngarep ngono buntut. Berarti iki dudu bangsaku. Duduk bangsaku iki. Ayo. Lah heran maneh gak dikembangno, gak rumangsa manak kok cukul. Gak rumangsa dikembangno, Kok cukul ngrubul sok ndi. apa kewan? Banci. Isok manak, kok wakil lho banci-banci iki. Lah iki manake liwat endi? Lah aku takon ngene. Lah banci kok cita-citae kepengin manak nuwun sewu. Jenenge Habib. Celukane Fitri, gak cocok blas ya. Cak Tawar apa Fit? Kula niki kepengin bobot, kepengin nglairno ngono. Arek iki gendeng. Nuwun sewu. Meteng nek nglairno. Wong nuwun sewu ya. Wong bek oleh nek bedegelen lara. Nek banci nek manak apa gak lara? Liwat endi? Wis war aja ngomong iku war. Iku lak adikmu dhewe sing ngono iku. Lah ya aku cerita adikku dhewe. Iya. Pada waktu iku dhek iku kepengin dadi wedok temen. Operasi nang Singapura entek 140 yuta. Tahun piro iku? Tahun 86. Akeh. Akeh lho iku lho. Lho kon dodol karangan kok sampean. Dadi banci diketok tel dadi wedok serit. Pedhot dadi wedok. Muli wis wedok temen. Larangane dilanggar. Apa iku? Gak oleh adus sak wulan. Gak oleh kenek banyu. Gak oleh kena banyu sak wulan. Wis disilet dadi wedok adus sak wulan. Bareng nang jeding nang wangis prit. Lah Putri cukul maneh. Kenek banyu iku. Nek banyu cukul kaya cambang ngono lho. Niki wau kula sampun pepanggihan kali pepunden kula Rama Sukron wonten. wonten. Wah, sehat. Alhamdulillah. Amin. Ape tak laporno polisi. Lapo sih, Pak? Nggawe lagu nurut iki pidana lho. Apa iku lapo? Sisi demen iku luwe becik patenono lho. Iki dituntut kena lho Mbak Sukron. Kon
wong iku tembangan cakepane iku ngono. Burine iku ana tutupane. Ono ya? Ana. Oh iya. Ngono. Gawe lagu apik Mbah Sukron. Sing biyen-biyen iku Mbah Nartosabdo. Hebat. Nek biyen iku kan ana tembangan nduk sekolahan diajarno tembang-tembangan to, Pak. Iya. Tapi saiki sekolahan zaman SD kan gak ono. Gak ono muatan lokal diadakan. Kayak ngene iku kayak sinom. Heeh. Terus pucung barang wae. Kon niku nek watuk iku ngombe sabun gip. Nek muru ya apa kon? Ana ngene. Rujak-rujakan ngene iki. Rujak klopo, rujake para sarjana, ngono-ngono iku la ono. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo. Uripmu ben ora sengsara. Ya, pitutur to. Iya, iya, iya. Ya. Iki cakepane kudu diganti sing bermaksud. Iya. Rujak klopo, rujake para sarjana. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo, klopo muda. Bapak muda. Iya. Wong urip cek gak deg-degan. Apa iku? Adegan. Kelompok muda deg-degan. Utekmu nang dipikirin cuk, jancuk. Cak, sampean iki pelawak senior masa kok muni jancuk lho. Surabaya jancuk aja dianggap elek. Jancuk ana kepanjangane. Apa? Jantan cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk. Wah, iya. Jadi nek kreatif iku, Jancuk. lah iki yogane Mas Cahyo iku kreatif-kreatif lho. Arek jancuk kabeh iki. Lambemu. Rujak degan, rujake wong sing legan. Dadi prawan ojo seneng keluyuran. Halo Bapak degan muda. Sik muda gelem mikir, Apa iku? cengkir. Wah. Aku cerdas. Rujak cengkir, nek bengi sregepo dikir. Ahli dikir, uripe gak sakuwatir. Halo Bapak cengkir muda. Oh, apa kuwi? Sing sing dikir gelem njaluk. Kok njaluk? Bluluk. Oh. Bluluk. Kon kok iso to bareng? Mbok aku iso ae ngene. Rujak blolo aku melu apa entuk. Tengok-tengok. Esuk-esuk mangan gethuk. Halo Bapak blolo muda. Timbang tenguk-tenguk sapa nang langgar. Kok langgar? Manggar kembange klopo itu manggar. Wis tawur. Mari blolo. Tawur ae dhuwit wis entek kok. Ning bener kok apik kok. Nggih to? Nggih. Rujak manggar rujake kemanten anyar. Ah, entek wisan. Ayo entek kowe wis. Manten anyar. Ya apa iku? Senenge nek Manten anyar senenge. senenge nek mlebu kamar. Halo Bapak manggar muda. Manten anyar pancen sik lugu. Kok lugu? Wite klopo glugu iki lho. Wah, Lugu. Ya. Rujak glugu. Hop, Lah apa? wong akeh timun, bengkuang, nanas kok rujak glugu iki lho. Liyane po. Cakepane ngono, War. Iso apa gak kon lho? Iso apa gak ro lho aku. Iya. Wani kon. Apa? Ngunekno rujak glugu. Lha wani to? Ayo, apa? Rujak glugu, rujake wong Bandar Dadu. waduh. Bandar dadu diobrak padha melayu. Halo Bapak rujak glugu. Pangan endang nyonyor cangkemmu. Wong glugu kok dirujak iki lho. Dirujak. Iki apa layahe sak pira? Iya. Lah ya sak piro. Oh, yakne no. Ayo. Nggih. Santake kok ayo. Waduh. Sindene kok. Wah, gak ono sing elek. Ayo iki mati lampu pet nyaut ae wis kenek oleh. Panjenengan Kyai Sepuh lho, aja sok ngono kuwi. Anu, kalau rumiyin kan bojone Tawar niki kan nggih pesinden to. Nggih to. Niki dalang lho. Kula nembe ngertos menika. Ngertos kula yen sak tawaran niku nggih namung pelawak, penghibur, pemain ludruk ngoten mawon. Boten, basicnya dulu itu dalang. Aja kon umumno, Prik, wong dalang gak payu ae kok nyapel.
Mangke riyen dalang niku mboten perkara payulan mboten ning darmanipun, Lho, lho. kabisanipun ngoten lho. Ngono. Nggih. Dalang Sik. Masalah ya yuk. Kalimantan yuk, ya apa bengi-bengi nonton ambek adus ngene yuk. Ya Allah. endi sih warung gak ono. Wis mentas kon delok. Dados dalang nggih. Nggih. Oh, nggih. Tapi- Gagerake Surakarta napa gagerake? Mboten. Gagrake Jawa Timuran jek dongan. Malah nembe Tapi ngertos. kula nggih heran kok nek tanggapan niku kok mesti ana punden ae to, Pak. Aku kan dalang begebluk. Ya apa iku pas ruwat desa. Oh, sedekah bumi mesti tekek punden. Ngono lho. Nggih rumiyin lawaris lho niki. Ah sinden kupule gak lari gara-gara sinden banji ngono aku. Iya. Ah, cocok. Ngapunten, Nggih. menawi Sindan Putri ngeten nek pun lenggah tempo plek. Lho. Kan pun tenang ngeten to, Mas? Nggih anteng semalam. Lah sindenmu banci kok longgo ngene kok umek kae ngopo to, Pak? Menakno oyote. Oyote kan ganjel ngono. Niki Nek kula tetep pengen ngertos, mang tularke kepinteran jenengan Cak Tawar, dados mang suluk utawi mang odo-odo sak pocapane njajal cara Jawa Timuran. Gila. Niku tetep kasanah budaya, yen kula tetep sinau lek niku. ngaten nggih. Nggih. Ojo dalang gak payu ae lho emang. Isin aku. Tapi Mas Cahyo iki kepengin ngerti. Apa-apa ya? Ya gak apa-apa. Cek Pak, percaya nek dalang. Ngono ya. Weton SMKI arek STKW. Wah, nggih elok kuwi. Ya apa? Tapi kon biyen kon durung lulus kok ditokno lha apa? Nyolong kendang. Wah, lah iki. Wah, wis iki sing marahi entek ngono kuwi. Lah gak dikiring pangan kok sapa sing dipangan yo kendang tak dol. Ayo. 8. Tuntak det 8. No nene. Jawa Timuran. Wajalah. Jamun kangen ngono jaya. Jawa. Rek-rekandem ilmono tibeng puntawa. Kok dirungokno kok. Sinerang mangkodosi maniknya tibeng kaguling. Nah, iki Jawa Timur langsung gadingan. Pauta mangkono sang rata nitik kreta ditarik jaran petang pekara. Apa tulus jaran abang kuning putih lan putih? Gadhahi kusir jenenge Katip arane saka Gunung Merapi duweni pecut gumbala geni. Pecut yang diubet-ubeti karo kaji penatasan dicengkluk kaya kuning dijebesno ceples kaya bledek suarane. Kepingin blad kebat playuning jaran tangkap kusing gepuk bokonge kenek kontole jaran tatong. Sik, iki sing marai rapayu iki. Lah sarung ngono kaya Niku Jawa Timuran asli. Mloho apa sing diunek diwaca ya Niku ngono. dalang sepuh rumiyin Dalang wonten, sepuh Mas. wonten. Tapi yo iku iso kok alusno war. Ngono. Tahu tak alusno gak kenek kok ya pancet ngene. Niku dokumentasine wonten RRI Nggih, Surabaya. ngoten niku. Nggih, Nggih. dalang sepuh riyen. Dalang bawata. Ayo aja ditiru ngono iku dialusno. Aja ngalang-alano aku cantrike lho. Kok iso kon aku sing sinau nggon niku lho. Gapok bokong nek kontol jalan tak tong-tong. Iku temen nek gak kepercaya ana buktine iki lho. Nggo YouTube. Pot delok ndak.
Endi? Kan pakete. Nggih. Ngapunten ngoten niku dalan seput tapi zaman saiki dihalus. Dialusi meneh gak apa-apa. Nggih. Nah, iki waduh sindene ya Allah, iku kaya bojoku nom-nomane bojoku. Nggih. Nanjakne Waranggana men Lah, cari nggih. jenengan nggih. Nggih. Mbak Diajeng karo Mbak Okfa, ya sing saka Mbak Tuban kali Diajeng. Surabaya iki. Ya. Nah, coba kaya apa men jumeneng. Ayo ngancani Cak Tawar karo Cak Kuprit. Ayo. Monggo mriki sami nembang. Cak, kendeken. Lho, Pongan. monggo Nah. mriki. Ya. Padha nyambut jai pongan. Atripe gedang godho telo. Atike edang padha krasa. Monggo sampur saklajengipun Dawah wonten meja kaping 9. Ngono wis langsung gendenge napa? Sami radeng tok tam wis kok ae. kenalno. Nggih, niku ditepangke niku. Ayo. Sugeng dalu. Waran dudu sugeng tawar. Tawar. Maksudnya niku selamat malam ngoten. Oh. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Ngaten. Niku nek wedok. Oh ngoten nggih. Nek lanang sugeng dalu. Oh sugeng. Oh. Sugeng. Mboten kewalik to. Lha pripun? Nek iya wedok sugeng ya. Ojo ngeyel tuwek kok ngeyel. Tuwek lan nok mulek ya to. Asmane sinten? Nggih nami kula Diajeng Chandra Mulia. Diajeng Chandra Mulia. Wah. Kandha bojoku. Pauwan jenenge. Sinten? Pauwan niku lak nggone larahan to, War. Wong biyen kan ngono. Iya iya. Ojo apik-apik jeneng nak jeneng Pauwan iki wae. Pokoke seger waras. Kewaras. Diajeng Candra. Halo jenengan dagelan nggih. Pun radianu ngoten kok. Pun Radio apa? Aja ngenyak aku lho. Anu, pun anu sae. pun anu surupe pun anu. Mati ngono. Sae. Tapi tahu mati niki Menate urip to? malih. Heeh. Lho, Mulane kok nggih saged? kupinge niku Rada pekok. mboten kupinge sing setunggal niku nyele kupinge kancane sing mati niku. Mati aku urip maneh apa dalaran iso urip Lah maneh. kok saged? Dikeceri jeruk pecel ngene. Ketara war, kon iku mesti kupingmu wong kon tau mati. Eh. Kupingmu iku mesti. Apa? Nek gak krasa lara, berarti kon iku kupingmu dhewe. Nek lara, iku berarti kuping nyele kon. Mosok Iya lho. Lah iki berarti kupingmu dhewe. Ngono lho. gak krasa. Iki. Aduh, Lah, sing iki nyele kancamu sing mati nang kuburan iku mesti. Ngono. mejek-mejekno lho berarti kon iki. Lho kok kan. Mosok ngono. Masih kon iya. Ora apa? Gak lara Lho asli kupingku. kupingmu. Ayo, tak antem kon. Ayo sing iki jupun ngono tak antem kon. Lah apa kok antem iku? Lara goblok. Monggo ya papan. Diajeng Halo. daleme pundi nak? Kula si Tuban. Oh, Ronggo Kota Lawe. Wali. Ronggo Lawe. Kota Wali. Towak. Bener, heeh, tuwak. Sing hai. Napa niku? Lho, Ah iku penggaweanmu. Biyen tak dudono penggaweane Pak Tawar iki biyen. nggih. Tiada hari tanpa alkohol. Walah ngunjuk alkohol. Ciu. Saiki Saniki pripun? Wah, salat Oh, pisan. saniki pun salat apa salat. sak galon. Wah, tambah nemen ngene. Nggih, nek lapun mboten main to saniki Cak Tawar. Mboten Mas. Alhamdulillah. Rumiyin niki kan premane pasar kriyan. Terkenal Tawar Niki preman. biyen tatuan tok, tapi saiki wis dibusak. Tak gosok. Terus kari nduk kene iki apa Tak iki? gambar masjid tato masjid ini. Dodomu. Dodoku Ya kurang lengkap to, War. Mosok. ben eling. Oh, kate apa-apa. Oh, Oh, eling. eling nek ya Ah, Allah. mosok masjid tok ya Yo kurang gak komplit. weteng tak tabuk tak gambar beduk. Oh, dadi komplit masjid beduk. Beduk. Alah ya cek kurang komplit lah ya tabuhe no ditato pisan. No. Napa tabukane ditato langsung ngono. Waduh, isore beduk kinceng tabune ono engko. Duduk. Tuban ya, Nduk. Nggih. Udah merit apa masih sekolah? Masih sekolah. Heeh, kapan? Mm. Heeh.
Wonten pundi, Pak? Jenengan wau anu to. Heh. Ngunjuk ciu sak galon. Heh. Layak pasuryane jenengan tek melumpuk ngono. Kelompok ro kon. Anek koran karo gak koyo telek pitik ngono ya apa sih? Padha kececer ngono. Oh iya. Tuban. Nggih. Sing sebelah takon. Blae asmane sinten, Indah, Bu? Pak. Nggih Rama, nami kula Okfa. Mati aku. Ala apa? Kenal aku koyo iki. Kenalanmu sih. Koyo tepung karo kene. Paring asma, Nggih nami kula Okfa. dalemipun. Wage. Sidoarjo. Loh. Wage Sidoarjo. Sak produksi ambek aku. Iya, sak kabupaten mbek kono. Kabupaten. Lagi tangga to, Mbak. Nggih, tanggane Rama kula niki. Nggih. Kenal mbek anakmu ya. Kenal mbek anakku. Mbak Uta Nembang. nembang nggih. Napa? Nggih. Lah niki enten pamundhut niki ya. Apa? Malah nuwun sewu kula wase rumiyin. Niki lagi nobar utawi nonton bareng Bapak Mugito. Nah, Bapak Pandoli saking Amin Jaya Kalimantan Tengah nyuwun lagu Wuyung. Nah, kalian Ninggal Katresnan. Niki khusus kangge Mbak Okfa Lica. Nggih, kalian Mbak Diajeng wonten saweranipun utawi tali asih 200.000. Wah, nggih. Arep kok pinangkane sing ndi sik? Pinten sawerane? 200.000. Ojo lali. Nek disawer 200.000 ojo lali. Ya apa, Cak? Lawake loro iku 75-an. Ya males ta lah. Kon iki kok nderemi semen lho kon iku. Lho nggo bensin muling kok lho. Duit wis entek lho kon kan pengen. Nggih. Arep ndi sik sing kok pinangkane, Nduk, ta loro? Nggih ninggal katresnan. Oke. Kau bertemu aku begini. Wah, iki apa Oh, kok enak iso, ngene rek Bu, suarane bener. Rama iki. Lumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara terkurung terhukum. Engko tak WA mandak-mandak. Piye ratu tenan iki lho. Monggo. Nggih, Ninggal Katresnan menika pamundhutipun, Pak, kula pinangkani. Ya, Ya, Nduk, digarap rong ramban, sepisan langgam, yang kedua engko garap jaranan. Wah, ya lagi tren iki. Ya, diwiwiti saking Okfa Lica dhisik, mumpung mboke iki nunggoni. Wah, ya, Mbak listening. Yo, disiana, Pak. Tahun nono nono pinten ana tak enteni
diajeng karo Mbak Okvalica. Wah iki generasi. Generasi. Ugi menika wonten dawuh lumantar WA saking pepunden kula. Bapak Kolonel Jatmiko. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh wonten Surabaya mugi tansah wilujeng lan slamet. Ngapunten kula nembe dugi wonten Sidoarjo jam 22.30 saking Jakarta. Weye. Salam kagem keluarga Pak Jatmiko mugi-mugi tansah pinaringan sehat, seger kewarasan. Ya, nggih, matur nuwun. Ugi menika Cak Tawar. Nggih. Wonten pepunden DPRD ingkang badhe kepareng nyumbang lagu. Menika dawuh saking panitia asmanipun Piyayi Putri menika. Nggih. Mbak utawi Ibu Angelika. Bu Angelika. Nggih, monggo dipun aturi, Cak. Monggo. Monggo, Ibu Bu. Angelika katuran minggah wonten Oh, Bu Angel. pagelaran. Bu Angel iki. Wah, iya. Yo, hormate nganggo cublak-cublak suweng. Yo, dados. Jublah suwang keting kelenten pambuka tunduk kutel pak empole ralere sapa guyu ndelikake sir pandele kopong sir pandele kopong. Jublah suwang keting kelenten pambuka tunduk kutel pak empole ralere sapa guyu ndelikake sir pandele kopong sir pandele kopong sir pandele kopong. Selamat malam, Nggih, sugeng dalu. Bu Wakil Rakyat. Sanes kula lho, kula niki mewakili wakil rakyat. Oh. Sing temen. Nggih. Lho, aku kate nyalokno Yan Brit. Napa? Tapi partaiku gak katut verifikasi. Lah partaimu apa to, Cak? Partai napa niku? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Waduh. Lek disingkat apa? Empu elek ngono singkatane. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Mulo gak diverifikasi. Elek. Logone yo angel iki. Logone angel. Kate tak gambar sosis. Digambar lemah napa niku? Sosis. Sampe gak usah ngurus Partai No. Ekonomi Lemah Indonesia. Lajeng Ngurus aku ae lah. Mbak Angelika, injih. dalemipun pundi? Kula asli Surabaya lho. Oh, Asli. Enggih lho. Asli arek Ketok Surabaya. to, Pak. Surabaya. Dialoge kan ketok wis. Surabaya ndi? Menawa? Wah, menawa tidak manukan lho. Tidak apa? Tidak manukan. Jerman no, Jerman. Jerman mek manukan. Sering nang manukan sampean. Napa? Sering nang Lah manukan. sekolah kula ten Manukan lho riyen. Hati-hati, Napa? isuk kembung. Mula nggawa Pak Pung. Bung. Tuh, napa niku? Kula mewakili nika Oh, pemuda ngaten. kula Bapak Nggih. Alfian Limardi, Komisi B DPRD Kota Surabaya. Bobo, Alfian Limardi. Oh, nggih, sembah Pak. nuwun, Bapak. sugeng tetebangan monggo mriki, Pak. Njaluk duwe, Pak. Wah, kuwi sini-sini ae. Katuran mriki, Pak. Tidak mriki, Pak. Monggo, Pak. Sepundi? Monggo, Pak. Monggo, Pinarak monggo. mriki. Nggih. Petepangan, Pak. Monggo. Nggih. Nggih, monggo. Ah, Sesarengan kempal kalian seniman. Panjenengan DPR, Cak Tawar niki nggih DPR. Nggih. Ayo, lek panjenenganipun lek Dewan Perwakilan Rakyat. Menawi Nggih. Tawar Nun. dagelan penuh rekayasa. katuran minggah, Bapak. Monggo. Monggo Bapak. Wah, nggih. Monggo. Kok ya ngasto dompet Cak Tawar kok. Wis Pak? jangan jagani kula niki. Pun kata-kata Pak 1 juta wis cukup kula. Monggo. Pak. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak Alfian. Ya Allah, Pak Alfian Pak ambek Mbak Angel. Nggih, sugeng kula Bapak nggih. Monggo anu ngendika rumiyin no Pak Nggih. Alfian, monggo Pak. Takoni, Pak. Monggo, nggih. Pak, nek nurut jenengan, perkembangan seniman ludruk kesenian ludruk di Surabaya terus pundi? Pripun? Gini. Katuran mriki, Pak. Niki. Tadi. Niki kedah wonten subtitele lho. Bapak niki mboten
Pirsa. Apa subtitlenya apa? Subtitle bahasa Cina. Oh, Chinese. Sami kali kula. Waduh. Lah kok lho bapak lho putih wis ketok lah kok nireng kok ngaku lho. Aku kan biyen duwe seleb Cina. Iya. Selepe kobong katut gosong aku. Oh, ngaten. Tapi nek tak Cinonya marganya apa Cinanya? Chinese-nya. Chinese margana Marganya Li. Li. Aku ceng. Kaya cemawis men lho. Margaku ceng. Iku marga. Kok saya beda. Masih Ah, iya. kaya nduk Sumatera Utara, Batak iku ya ono Nainggolan. Ini kan margane macam-macam. Bahasanya beda. Munggo aku ngomongnya gak ngerti kono. Seng ceng chang po ki ki lu sing wo ting ting la di yo cipoan lho. Maksudnya apa kuwi? Kene nek nonton peteng-peteng aja cipoan lho. Iku marga. Nggih, dawuh. Minta apresiasi Pak Alfian Ah, untuk iya. kegiatan pada malam hari Malam ini ulang tahun KBS yang ke-106. Monggo Pak, silakan. Oh iya. Dawuh ya. Untuk KBS ke depan. Iya. Terus pundi Pak perkembanganipun? Nggih dicopot Ngoten, Pak. mawon niku. Mangke. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmah. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu Bagaswaras. Selamat malam Bapak Ibu semuanya. Nggih. Nggih. Senang sekali saya berada di sini bahwa hari ini kita bisa sama-sama merayakan hari jadi kebun binatang yang ke-106. 6. 6. Iya. Ya. Saya berharap bahwa ke depan dengan bersama-sama kita bisa memajukan Surabaya dan khususnya kebun binatang Surabaya menjadi kebun binatang yang terbaik di Indonesia, Tepuk tangan. Amin. se-Asia Tenggara dan mendunia. Itu aja dari saya. Terima kasih. Matur nuwun, matur sekelangkong. Nggih. Pelak macam Madura. Dari Cina cak Madura nih kan. Neka reng Madura. Kula nek kareng Madura cong. Awakmu Madura endi Jabar? Senep. Madura senep. Sumenep. Saking cepet dicong dadi senep. Kula nek kareng Madura nek kakek ring Cina. Mek oning cak Madura derman nek. Iya. Oh tak todus sing Madura. Todus cong. Todus iku apa ya? Isin waro kok. Nggih. Nggih. Aduh. Matur nuwun. Matur nuwun. Ada perwakilan yang mau Mohon maaf Pak Alfian. Ya, nggih. Nggih. Pak Alfian non sewu itu non sewu tasnya jangan ditaruh situ bahaya. Dekat copet Pak karena ya hati-hati. Nggih. Dalange ngelingno. Dekate tak sikat lho iki. pon insap kok niki pun leren kok. Syukur lek ngono. Soale biyen tau nyopet sing dicopet makne dhewe kapok kon. Nggih. Nggih. Lapo bisik-bisik ku lapo. Bisik-bisik. Mantes dikeki piro tawar iki. Araya rono terus. Aku yakin. Enggak Pak Alfian merasa enggak Pak Alfian merasa kasihan apa enggak sama seniman Cak Tawar ini? Enggak sih. Alhamdulillah cocok Pak. Jos itu namanya. Rasane nang ndi lho DPR ngene iki. Gak ngono wong awakmu iku nyolong petek. Masih ngene kok nak mari tuku tanah sing nduk menowo. Aku gak pamer. Kula wingi nggih tumbas tanah. Pirang hektar. Tuku sak kresek. Gak apa? Tandur kembang. Oh iso. Wong gak kembado kaya angel kok tuku tanah kon iki. Nggih. Lagunya apa, Mbak Angel? Kula sukani Langga Mujiwat nggih. Wah, nggih. Wong ngono kok gak melok aku awakmu lho. Apa? Teng wonten pundi lho? Melok aku 3 wulan dadi arek iki. Dadi yo. Dadi loro. Waduh. Suarane iku. Suarane ya enak. sampai suara fasetnya nanti tak cocok. Monggo. Mujiwat. Mujiwat. Kagem bawa napa mboten Mbak Angel? Bawa nggih. Nggih mawi bawa nggih. Wah, saya tahu jenengan aslinya penyanyi apa Kok sinden? ngerti lho? Jojo. Napa? Kula Dalang sinden kowe. kula terus pundi nggih? Sinden. Nggih tasih ajar. Nek ngomong mesti ngene. Pancen sore mang ngombe jamu galian ngosek bae. Ajar gak apa-apa, jok nang ajar nang genggek-genggek iki lho. Mboten lho. Iya. Ngajar tembang, Mbak. Tembang. Monggo. Ayo. Dibedal. Nggih. Lagu. Engko
kebun binatang tak gekno lagu khas Surabaya. Mau digekno Napa? Mas Nggih. Cahyo Kuntadi untuk tembang Jawa. Engko tak gekno khas lagu Surabaya untuk Nggih. kebun binatang. Terus pundi? Sakmenika mawon. Ojo meneh gurung ono ngene kok. Waduh. Wah, ketara lek materialistis Jan tenan pon iki ora. Ayo, Nduk. Monggo, bawani Mbak, monggo. Napa ngoten nggih. Tasipun nggih Pak Alfian atas-atas Pak nggih. Kula nggih ngelingno mawon. Pak Fian. Nih. Karo dewan kok iso Kok ngawe. niku lapo niku? Pinarak mriko mawon. Nggih. Monggo, Mbak. Doni Masmus dikaning Tepuk tangan luar biasa. Wah, Mbak Angel. Mbak, lek ngerti jenengan iso nyinden mau dandan kaya kancane ngene no. Ayo. Ayo ora ketang 75 entuk kudune. Ayo. Ah, ya. Wis tak bari iki asli sinden iki. napa? Delok cengkoke eluke swara wis ketok. Kayak tahu ketemu aku. Nuwun ndi lho? Heeh. Ten Jala Tunda. Nang Jawa Tunda ya? Iya kono. Oh iya. Nang kamar wong loro lho. Apa ya? Wong loro dhek kono aku kene ngono lho. Lanjut. Wah, jos lek iki wis, ya, Pak. Aduh, Pak Afian kok iso kenal iki sinden kenal nang ndi lho, Pak? Angel, Dalam. aku titip. Sampean kan asistennya Pak Afian. Terus. Agendakan kapan wayangan nanggap Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Itu aspirasi dari Gitu Aspirasi cak tawar niku. Loh, bukan, saya mewakili masyarakat. Oh, nggih, siap-siap. Ya tetep rencanane ku wayangan tapi gak gawe dagelan. Sing ngomong ini sapa? Alfian. Loh, asisten ngomong. Iya. Nggih wayangan tetep enten dagelane cak tawar. Sopo sing Asistennya tadi lho. bojone Pak Alfian iki ngomong gak usah nganggo dagelan. Elektron ae campur sari. Wis. Bojone Pak Alfian. Iya. Kondo, ibuke Pak Alfian iki ngomong. Wayang tetep ono dagelane tawar. Masih. Wis gak usah dagelan. Wis campur sari, ono elektrone penyanyi dangdut top wis wayangan. Pak RT ini lho ngomong aku. wah tekan RT barang. Ngomong. Pak RT. Ya wis. Gadik wayang, gadik dagelan, gadik elektron. Enak nek padha gak mbadoke kok. Wong di pasarno kok ngeyel kok niki. Heran aku. Ayo nggih. Ya Mbak Angel, ayo. Mantan, nggih.
sundul wiyati. Ngapunten Pak, tasih ajar. Nggih, kula percaya jenengan mesti urung tau melu wayangan nggih to. Dereng. Nggih nate kadang-kadang. Sing asring campur sari mesti. Nggih mboten Nggih. nggih mboten asring campur sari ugi. Lah sing kerep ngopo? Geblok. Lah napa, Mbak? Napa nggih? Nggih. Nggih, ajar mawon lah. Oh, kene dalem Surabaya to. Surabaya. Sik tak takoni, jeng tanggal 28 niku jenengan nganggur mboten? Mboten. Enten japonan. Nggih. 29 Wonten ugi. Enten kok masalah 31. Mboten wonten. Lah, lek pancen mboten enten, padha kula nggih mboten enten niku ya. Lah, jagakno kok yo. Set. Aku pas Ana job berarti wis profesional. Amin. Kapan Kasih ya? ajar. kok melu aku pokoknya. Nah, kuwi tenan lek kuwi. Bubar iki langsung tru melu aku. Nang Ten ndi? pundi? Madura. Ngopo? Tak golekno celurit. Eman-eman lho ya. Piyayine ayu, suarane apik, alus. Ayo, aku seneng. Ayo. Alah. Seneng karo kabudayane. Nah, itu ya. Nah, ayo bacut. Ya, langgamipun, Mbak. Lam-laming ujiwati yen anggeget lati kacincin Gak bereset blas suarane. Pas sampai laras. saged mawon jenengan. Temen iki.
Luar biasa, nyuwun aplaus para lenggah. Aja mudun kene, Nduk. Pengen napa wonten mriki? Rencangi aku kene. Nemani saya. Nggih. Lar Terus ngapa? pundi? Ya omong-omongan sing apik ngono. Nggih, ngomong napa? Nomor WA-mu pira? Badhe napa niku? Engko WA-mu kekno aku. Lajeng? WA aku tak lebokno nggonmu ngono lho. Lho. Maksudnya nomere ngono lho. Nomor iso hubungan iso komunikasi. Nggih. Ya. Aja enggak kita ngomong sing akeh lho. Terus pundi? Ngomong napa? Ini suaramu ki apik aku sejarahe. Terus pundi sejarah? Ibumu pada waktu hamil Nggih. mesti gelek dikirimi mik. Mik. Heeh. Kalih Halo bapakmu no. kok saged ngaten? Mula suarane enak. Suarane apik. Mik Mik tanpa kabel. Wireless. Oh, apa kayak gue? Lah niki lak mik Nggih, wireless. Warles. Bener. Matur Pak Afian. Napa? Ngaten Pak Afian. Niki mengke ketemuan jam 8 kali Pak Tawar saged enggak? Seden kok. Coba lu. Jam Enjing mangke. Ngomong. Matur. Pak Alfian. Mangke jam 8 ketemuan kekalih Cak Tawar terus pundi? Wah, hari Sabtu ya nggak bisa ketemu dong. Aku kan libur. Gak iso. Prewar gak iso. Pak Afian repot. Iyalah Sabtu kok. nggih. Anggota dewan. Ngomong Selasa. Ngomong Selasa. Oh iya. Dinten Selasa terus pundi? Selasa saya ke Kalimantan itu. Ada kepentingan ke Kalimantan itu. Meeting dengan anggota dewan sana. IKN wonten IKN. Bener IKN. Nang IKN. IKN. Liyane. Apa IKN kan? Ikan. Ibu kota sing anyar katene iki. Oh, repot ya. Iyalah. Senin depan aja. Senin depan. Ah, maaf, itu ulang tahunku. Aku nggak bisa datang itu. Anjane cangkemmu, Brit. Mula kono meneng tok kok ngomongnya akeh. Nggih. Terima kasih dumateng Matur Bapak nuwun. Alfian. Mbak Angel terima Ya, kasih, nggih. tetap selamat sukses nggih. Tunduk. Nggih. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Nuwun. Wis gak usah repot-repot nyapa sih gak usah. Mboten usah. Nggih. Brit. Oh, Ah iki. Wah, seneng iki Cak Tawar iki ya. Piye Cak ngono Cak? Ayo. Aku buka tok deg kok. awan-awan nang Tegalan Pak Alfian nyawer dagelan. Awan-awan ngundut cengke nek nyawer Pak Ewan sing akeh. Nggih, matur nuwun nggih. Oh, tetep ninggali lho lah aku. Matur nuwun, Pak. Nyar. Wah, Eh, dagel iki lak wong loro to, Pak? iya. Iya oleh piro ya? 150. Sing jujur. Lu 150. Matamu gak ketok ta yo. Ya luwe ta iki. Kon kowe maca ndro ta kon ndi? Lah iki Jiro, lu, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Kok cek akeh lak torok aku tambahan. Saiki sing dhisik ya engko. Iya. Engko didum. Nah, ngono bijaksana. Didum ngene. Karo kanca-kanca iki lho. Ya iyalah. Nah, iki nek wis Sampeyan trimo. Iki rezekine kanca-kanca. kanca-kanca yoga. Ngono lho. Aja lali sisan 20. Kaya apa? Kejuku rokok lho. Lah Kon menika Nggih. wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking siswa-siswa pedalangan SMKI Surabaya. Wah, nglumpuk iki. Nggih, matur nuwun adik-adik. Sukses wingi wis wayangan. Ya. Ah, nggih. Badhe nyuwun gending dalang sapa nyana karya Ki Sukron Suwanda. Sip. Nggih, mekaten matur nuwun salam bekti. Ya. Saking murid-murid pedalangan SMKI Surabaya ugi badhe ngaturaken salam. Sak dateng Bapak Guru Pedalangan SMKI Surabaya, Mas Haris Nurrohman SSN nggih. Titip salam kagem Pak Cahyo Kuntadi lan sedanten kru Madangkara. Matur nuwun wassalam nggih.
Gandeng panjenengan ngersakaken dalang sapa nyana, mongko ingkang ngripta menika panjenenganipun kepareng rawuh wonten mriki. Nggih. Dados men ora penasaran Piyai Surabaya sing gawe sapa nyana Sri Huning. Nah, Kalian Sesideman niku piyayinipun ingkang pundi? nggih. Lan kula suwun mangke bawanipun mangke tetep wonten hubunganipun kalian kebun binatang Surabaya. Spontanitas oleh Ki Sukron Suwondo. Katuran Rama. Monggo Mbak Sukron mriki Mbak Sukron. Nggih. Yo dihormati cok nganggo dayoe teko. Terus. Walaupun tidak terkonsep, namun wayangan KBS Surabaya malam hari ini istimewa. Mergo seniman senior Jawa Timur mlumpuk bengi iki. Ya, elak iki. Geng dalu Mbak Sukron. Geng dalu nggih. Sehat-sehat nggih, Rama. Alhamdulillahirabbil alamin. Katimbang 3 tahun kepengker nggih, langkung sehat samenika lah. Nggih. Kono aja mbaknya lho, Wan. Kalah lucu kon. Sumpah kalah lucu ambek Mbak Sukron. Nemen iki kanjene. Iki ya guruku kok Rama. Lah iya. Mboten. Oh ya lucu niku nak pembawaan. Kados Mas Kaji Agus, Kuprit, Pak Tawar niku kan urung Banyol ki raine iki modele wis lucu ngono model iki. Wis Tawar. Ha ngene lucu kok. Raine wis lucu. Semu. Nggih. Iya. Gila. Ini kan namung nembang mawon lah. Nggih. Nggih. Mestinipun wonten dawuh untuk ke depan KBS menika. Pripun? Kula nggih demen kalian kesenian, jaranan dan sebagainya. Namung ingkang perlu Mas Agus. Nggih. Perlu demen niku ya mbok aja kuwi. Tegese mbok aja kuwi niku rak wonten to. Adatipun dadak merak. Dadak merak niku praupane asli ngoncek macan tenan. Nggih. Lah dalam rangka le ngiring macan amrih gelem dipateni niku. Niku rak nggih kejem banget to nggih. Nggih. Jeneng kewan ki duwe hak urip. Duwe ndak ya padha karo menungsa lah, cuma awake dhewe ora ngerti bahasane. Nggih, dadi kaya dene sapi puang niku lho Mas. Sapi puang. Sing diperesi niku asline rak nggih keronta-ronta kebangetan juragan menungsa niku le ora roh marang rasa pri kesapian nuwun sewu. Iki lho mulai iki. Gendeng apa piye mulai rumasane ngendika kok mulai. Lah nggih. Diperesi nggih sakit. Mestinipun esuk diperesi, sore diperesi. Mbok ya menungsa kuwi duwe rasa kamanungsan, ora ketang sewengi sing diperesi niku terus bengi dikeloni ning kamar ngoten. Niku jane lak ya duwe rasa welas to Mas Agus. Tawar niki nate kerja teng nggone sapi peran niku. Nggih. Sobo niku kan listrik mati bawa. Wedi seneni juragan kula nek ngombe susu entan-entan ngoten. Langsung kon ya wis nang kandang kok beres ngono. Kok suwe gak metu susune to, Wan? Nyedot langsung aku. Lah kok ngamuk disentik ngeblak aku. Tibake keliru sapi lanang ya. Walah mangkane kok kaya ngono ngene. Putra-putra saking pedalangan SMKI kuwi kepareng nyengkuyung menika, Mbak. Nggih, dawuh leres menika wau samya
kok samya ki piye? Padha pinanggih jawat asta menika wau. Generasi penerus Mas Agus. Nggih. Kula mboten pandang bulu tegese apa kuwi Gagrak Surakarta apa Surabaya, bahkan nek pancen gagrake Surabaya betul-betul harus dipertahankan. Gagrak Malang harus dilestarikan. Kula wau dalu sampun kathah Mas Bagus rembugan karo kanca-kanca dalang Pancakusuma Malang mriku. Apapun yang terjadi Malangan harus dipertahankan. Niku. Cek dongan nggih dipertahankan Gagrak Surakarta nggih. Nggih, Sedaya kasanah budaya. Nggih. Sepira Mas? Sinom sepira? Nggih, ning temane tetep KBS niki. Nggih. Waduh, niki sing cakepane dereng enten niki. Nggih, kudu spontan. Spontan wangel lho war. TBS ing Surabaya. Pas nggih. Nggih. Pranyata endutut ati. Kewan donya kabeh ana kang asiyung twen agading. Dadakan lho Brit iki Brit. Iya. Sampeyan pun ngomong mawon iki lali malian nek sampeyan ngono. Ndak iso mingkem ya cangkeme. Wis ya kapok kon ya. Gumrayah lan kumringking kabeh jangkep tanpa bantu. Kabeh genep tanpa bantu sing ya semacane ya ula, ya singa dan sing bangsa buas niku lho Mas Kaji. Sedaya nak sejatine kan ora galak. Galak lan ora lak gumantung menungsane menika. Ngoten nggih. Kula seneng ula wau, ula. Seneng ula. Napa dasare? Ha seniman-seniman ya ula kabeh. Wah, iki ora penak. Ya ora penak kok niku ngomong ula iku nek mendurane apa? Napa? Olar. Nek plungsungane ula. Selontotnya olar.